dadi waroke. Anu bagi. Gareng. Aku waroke kowe jarane ya Reng. Jere iya wis Sinten dadi waroke. Ya di kono ya waroke kowe gi. Aku warok. Aku jarane ya. Ya, jerene. Wah aku. Jarane iki arep kaya ngopo tur kendel. Kok kendel. Bagi karo jarane dikendel jaran. Ya kendel aku. Kendel jaran. Jaran kae ora katokan ngubungi alun-alun wani ku ora katokan. Wani ra. Wani tak bungkus plastik es. Kaya dawet. Ya diatur nih nggih niki. Nggih, monggo diaturne. Panyunan diaturke. Nggih. Warokan. Warokan. Kae mau lho. Sompret kempul. Kuwi udu. Gondorio ketimpung budal. Ya. Ya. Ayo mulai. Ayo. Kowe ra mudeng Karanganyar iku mboten enten waro. Reneng. Anu ya, ode-ode Jawa yo. Sepiro, Cok? Yo, ini Jawa. Ayo orjene bos. Ini anak muda mana ini yang mau joget? Ayo waroke. Ayo siaga napa derek? Jenengan aja nyewer. Yo, munggah yo. Anu Mbak Ririt. Oh, Lintang Asmara. Sadurunge Lintang Asmara ditoke waroke sik. Nggih. Sepiro Mas Is? Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akhir, bumine goyang. Negarane jungkir negarane goyang. Mandek sik. Oh, Oh, sing layar jare request waro. Request mau. Kambang lintang ing tawang. Wis lagi pira kuwi. Kek pira? Arum burat mangilir banjaran sari. Arum burat mangilir banjaran sari. Wes metu sithik nggih Pak Waroke, Pak. sithik nggih. Nggih. Lah ya rene joget. Donan Aku sing nyanyi kowe. Kon pletek piye? Piye karepe piye? Piye Mas gelem joget? Gelem joget ora? Anu tak kan lho. Sik nyauri. Wong sing dibayar kono kok sing rekoso kene. Bener. Kok sik soalé ning Karanganyar ki warok ora ene. Ora mudeng to. Warok topeng ireng Wirayuda. Brodut gak ngerti. Brodut ra mudeng. Warok kuwi ora ana nggon aku anake kathok. Warok ngene iki mau, Mas. Wong Kesenian ngece. Temanggung dan sekitarnya. Ngece kae. Apa? Karanganyar nek warok anake weroke tikus. Iya iki lagi. Weroke. Wah, apa ngerti tikus? Ya ngerti. Nah, aku tak tekon. Hah? Buntut tikus karo buntut sapi dawa ndi? Ya dawa buntut sapi wong gede buntut sapi. Apa gede sapi Tak maksudnya? kandhani. Apa? Dawa buntut tikus. Ya ra iso.